kalung. Ayo mas kareng CS mas masuknya pedalipun mengenderek. Mas Janto yang nyanyi Mas Janto ini Mas Janto yang nyanyi salah lagu apa sliramu ra keton omong ra kosong urip panaguna bunga susah dilakoni yen rezeki ana sing maringi ki mau ki nuhune ngene pun jurakane saka Jakarta Gelang Kalung. Oh nggih. Heeh. dalem Oh tarik no jenengan geret. Oh nggih. Nggih. Yantune pundi Pak? Monggo Pak. monggo Pak Jimin kersane jumeneng wonten ing Ajeng gendang gayen. Monggo Pak Jimin. Monggo Pak Jimin. Dalipun derek yo Nduk terus ke. Oh nggih. Gelang-gelong dadi seksi uga sliramu ra bakalan ngrani elo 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 wiwitan nganti akhir wong bagus sing tak pikir Serika di musik Ardi video syuting Parti sarangan gini pun kamu kaki Bapak Samsul Di dalam PPL Lambu. Ayo aduh duh Ning tenan kok. Angger aku iki petombo endembing gendingan ya to angger roh igolane sing ngisor mak cedut. Aku
Aku samar nek ditubruk ya Pak Yoyo. Kuwi wis jinak ya. Kuwi jinak. Iki yoga iki pegenek sing mendem ngono to Yoyo. Ndang dowol no gini ya to Yoyo. Ora nek wul saiki ya. Iki kari kanca-kanca nang mburi kae piye ngono to. Alhamdulillah. Kae Wis mendem urung bolo. Lah bolo. Dari Aku nek renek wong mendem wis sedih lho. Bos kantol. Bosku ke. kuwi ta. Ndang wol bos, ayo bos. Ayo diulu ya Mas ya. Wul dhewe ya. Karo sithik ya Nduk, diaturke neh ya. Gelang Oh. sing Terima kasih matur sembahun. Kinwani sama tawis ngenipun Pak Jimin nggih ingkang sampun kepareng atur